Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, tilkat darul akhiratu naj'aluha lilladhina la yuriduna uluwam fil ardi wala fasada. Kala ngendika sapa Allah taala, Gusti Allah taala ngendika, tilkad darul akhirah utahe mengkono-mengkono desa akhirat ya kebahagiaan ana ing akhirat. Bejono akhirat iku disediakno Gusti Allah kanggo sapa? Bejono akhirat iku disediakno Gusti Allah kanggone naj'alu dadekno sapa ingsun Allah ing darul akhirah. Lilladzina kedue wong akeh la yuriduna kang ora ngarepno sapa alladzina uluan ing keluhuran fil ardi ing dalam bumi sing bakal mendapatkan bahagia bisono akhirat yaiku wong nalikane urip ana ing alam donya sing dipikirno bukan kok derajat pangkat keluhuran ana ing alam donya tapi sing dipikirno yaiku derajat pangkat keluhuran bisa ana ing akhirat. Mergawe kanggo kepentingan akhirat. Dheweke dadi pegawe ya kanggo kepentingan akhirat. Dheweke belajar ya tujuan belajar kanggo kepentingan akhirat. Wong sing niate waktu ana ing ngarep donya uripe segala-galanya mulai mergawene sampai sekolahe. Sampai dadine pegawene kanggo kepentingan akhirat yaiku lho wong sing besok bakal dhuwur derajate ana ing akhirat. Wala fasada lan ora selalu gawe kerusakan. Waktu nek donya gak nakal, gak mbeling, gak selalu gawe kerusakan-kerusakan. Mulai dari korupsi, mencuri, ngrepotno menungso dan lain sebagainya. Ayat iki pedoman kanggo kita kabeh lho. Yuriduna iku maksude niat. Katoke padha sekolahe. Katoke padha sekolahane. Tapi siji hasile mergo siji niati. Sing kono niate sekolah kanggo ndolek ridaning Gusti Allah. Kepengin dadi wong dhuwur derajate ana ngersaning Allah. Tiap-tiap sak jam sekolah padha karo wiritan pirang-pirang tahun. Tapi siji maneh sekolah ya padha. Sekolahane ya padha, tapi niate salah. Niate sekolah dengan tujuan kepengin dadi wong dhuwur derajate ana ing alam donya.
Aku sekolah kepengen jadi petinggi, kepengen jadi menteri, kepengen jadi polisi, kepengen jadi bupati. Oleh apa? Nek iso jadi bupati, alhamdulillah gak jadi mongop. Nek iso jadi polisi, alhamdulillah nek gak jadi. Ya cengengesan, tapi bejo-bejo nih sampean sedoyo. Tinggal noto niate tok. Sampean iso oleh ijazah negeri. Kadang-kadang saya iso jadi pegawai negeri. Saya iso jadi petinggi. Saya iso jadi polisi. Saya iso jadi menteri. Hanya noto niat. Dan hati-hati dengan niat. Salah niat, podo karo radio gelombangnya salah. Podo radio ini sitoke pengajian, sitoke nyanyian. Mergo apa? Gelombangnya ora podo. Wa'lam ngerti ya siro annalloha saat temening Gusti Allah Azza wa Jalla. Iku ira aroda nalikane ngersakno sapa Allah bi abdin marang siji ning kawula khairon ing bagus. Gusti Allah iku wis ngersakno. Menungso iku bakal dadi wong apik. Kaya apa tanda-tandane menungso sing dikersakno Gusti Allah bakal dadi wong apik? Apik donyane ya apik akhirate. Nek donyane bejo gemah ripah loh jinawe bisa nek mati suwarga panggonane. Iku tandane kaya apa? Diterangno nek hadis kene tandane iku basorohu bi uyu bi nafsihi. Basorohu monggo paring pengertian sapa Allah hu ing abdin bi uyu bi nafsi kelawan pira-pira kesalahane awak dhewe ne abdin. Tandane wong sing bakal dadi wong apik mungguhe Gusti Allah yaiku wong sing nalikane urip ana ing alam donya diparingi Gusti Allah selalu nyeleksi ring kesalahane awake dhewe-dhewe. Bendino sing didoleki iku salah awake, aku iki sik salah apa wis bener? Salahku apa yo kok sampai kaya mengkene? Bukan orang lain sing didoleki salahe. Tapi sing didoleki salahe awake dhewe. Aku wis tepak apa durung? Wis tepak apa durung? Nek jare saiki diarani wong ati-ati. Tapi suwalike lho. Menungso nek dicalokno Gusti Allah bakal dadi wong bujat larat donya akhirat. Kaya apa diwalik ae. Senengane ndoleki salahe tangga-tanggane babar blas gak ngrumangsani salahe awake dhewe-dhewe. Wis salahe awake sak pirang-pirang gak dirumangsani. Tapi sing dilokno wong liya. Padahal salahe dhewe rumpukan gak karu-karuan. Iki tandane wong bujat. Wes iku undang-undang lho. Dawuh Kanjeng Nabi iki. Terusé faman utahe sapane wong kanati kono. Basiratuhu apa pengawasane man? Iku nafidatan iku nembus. Lam tahfa mongko ora samar alahi ngatasi man uyubu apa pira-pira kesalahan-kesalahan iman. Wong nek teman-teman gelem nyeleksi renggone salah awake dhewe-dhewe jelas salah model apa konangan-konangan. Mbane sing nyeleksi awake dhewe. Dadi nyeleksine mulai dari
harian, sampai sedina swenginan, sampai minggunan, sampai tahunan. Biasanya nek siang waktu maghrib nyeleksi awake, aku mulai jam 6 esok sampai jam 6 sore mau, kelakuan kowe sapi apa durung. Nek ana sing durung apik dibenekno, nek ana sing salah terus cepet-cepet njaluk sepuro. Semono kuwi nalikane esok-esok sampai sembahyang subuh diseleksi sendiri. Aku mulai jam 6 sore sampai jam 6 esok iku wis tepak apa durung. Nek ana sing durung tepak dibenekno, sik ana sing keliru njaluk sepuro. Iki tandane calone wong apik jarine Kanjeng Nabi. Dadi diseleksi sendiri-sendiri awak sampean iku nek sampean kepengin dadi wong apik, munggu Gusti Allah dadi wong gedhe. Munggu Gusti Allah mulai saiki sampean seleksi dhewe kesalahan sampean ana ta gak tepake. Kena apa ya aku sekolah kok gak munggah? Doleki. Apa sebabe? Kena apa bijiku kok ala? Ayo doleki apa kok sebabe? Doleki dhewe. Sampe nek dilokno menungso iku lho, gak kok nyalahno sing ngelokno tapi nyalahno reng awake dhewe. Kena apa aku kok dilokno ya? Mungkin aku salah. Wong ini iki lho jare Kanjeng Nabi calone wong apik besoknya wis gedhe. Sampane dikandani undang-undangi. Fa idza arafa nalikane ngawerwi sapa abdin al uyuba ing kesalahan-kesalahane. Amkanahul ilaj. Mongko nyempataken sapa Allahu ing abdin al ilaja ing nanggulangi. Tandane wong calone dadi wong apik maneh sausine nyeleksi awake. Nyeleksi kesalahane banjur roh kesalahane diparingi Gusti Allah iso benahi. Soale akeh lho wong sing ngerti dheweke salah. Tapi gak diparingi Gusti Allah iso benahi kesalahane. Wis ngerti nek dheweke iku salah. Sekolah gak munggah-munggah. Apa sebabe aku sekolah gak munggah lho aku turu-turu ae sampai lemu-lemu. Gak tau ngapalno, tapi gak gelem ngerubah. Sek pancet bahkan tambah nemen. Bareng sekolah gak munggah tambah turu pitung dino pitung bengi. Gak tangi-tangi. Ngene iki gak tandane calone wong apik tapi calone wong bujiat. Wis ngertine dheweke gak tepak kok gak diparingi Gusti Allah iso menyelesaikan ngerubah gak tepake mau. Soale akeh lho wong ngertine dheweke salah. Tapi nek calone wong bujiat ngertine dheweke salah gak diparingi Gusti Allah mampu ninggalno kesalahane. Ngerti nek nyolongan niku salah. Ngrumangsani nek nyolongan niku salah, tapi nek calone wong bujat biasae diparingi Gusti Allah gak iso nglereni. Tapi ngerti nek dheweke wong nakal. Soale jare Kanjeng Nabi nek tandane wong bakal dadi wong apik sause nyeleksi kesalahane terus diparingi Gusti Allah iso ngerubah. Pun dipikir dewe-dewe saman termasuk yang mana kira-kira. Walakinna aktsarul khalqi, tapi sayang akeh-akeh menungso. Tapi sayang akeh-akeh menungso iku jahiluna padha orang rumangsani kabeh. Biuyu bi amfusim kelawan piro-piro kesalahane awak dhewene aktsarul kholqi. Tapi sayang yo akeh-akeh menungso iku babar belas gak ngrumangsani ring kesalahane dhewe-dhewe. Aja maneh ngakoni ngrumangsani begak. Wis dheweke iku salah.
sik perasane aku paling bener. Dheweke mblinge setengah mati tapi perasane aku orang paling hebat. Iku rata-rata menungso lak begitu. Mana mungkin iso dadi wong apik. Wong ngrumangsane kesalahane be ora gelem. Hati-hati lho bocah sing gak gelem ngrumangsane salah. Padahal salah pirang-pirang iku tandane bakal dadi wong sing bujat. Yang ronyono sapa abdin sapa ahadum salah swijining kholku alqadha ing kotoran fi aini akhi dalam mripate koncone ahaduhum kotoran sing nek mata diarani apa kotorane mata lho sing nemplek nang pojokane mata ketek nek motone kancane ana ketheke cilik sak ndas laler iku lho nang ngerti motomu iku lho ana ketheke tapi walaya rolan ora ningali sapa ahadum aljad ing glugune nek kono kurma kene klapa fi aini nafsi ing dalem mripate awak dhewe ne ahadum nek ngarepe motone ana cagak nemplek gak katok tapi nek motone kancane ana ketheke iku katok iki digawe kata-kata mutiara nang Indonesia padahal iki hadis lho dawuhe Kanjeng Nabi tandane wong elek yaiku wong sing ana kancane nglakoni kesalahan sak itik dheweke nyeleksi ngerti bareng salah dhewe sak kebu-kebu gak dirumangsani ayo sapa edok-edok sing ngono nek ana kancane salah sak ndase laler diseleksi bareng salah dhewe sak ndas-ndas kebu gak dirumangsani iku calone wong bujat larat sekarat dititeni lanang-lanang iku padha mawon lho. Nek sampean tak kate senengane ndoleki salahe koncone, koncone salah cilik-cilik diseleksi, dikaweroi bareng salahe dhewe gedhe-gedhe gak dirumangsani, iku tandane calone wong bujiat. Soale jare Kanjeng Nabi, tandane wong apik yaiku wong sing diparingi Gusti Allah seneng nyeleksi ring salahe dhewe. Sausi ngerti ini awa salah banjur dibenahi ditepakno didandani gak kok menengai iya ya aku ngono iku salah terus api eko ya apa ini pedoman kanggo sampean kabeh kanggo sampean kabeh api mulih nok masyarakat nok tengah-tengah masyarakat sampai juga kok mek iso ngelakoni tok tapi kudu iso nyeritakno ring poro masyarakat nah nek ngono jare dawuhe Kanjeng Nabi faman utahe sopone wong arada iku ngarepno sapa man ayak rifa'i ento ngaweruhi sapa man uyu banafsihi ing kesalahan-kesalahane awak dhewe ne man carane kaya apa supaya sampean malah iso dadi menungso sing iso ngerteni salah awake dhewe-dhewe iso nyeleksi salah awake dhewe-dhewe sing jare Kanjeng Nabi ku tandane wong bakal bejo donyane lan akhirate carane falahu arba'atu turukin mongko iku keduwe man arba'atu turukin utai papat piro-piro jalur ono jalur papat sing saman kudu ngelakoni ini gak iso ngelakoni jalur papat iki angel saman iso dadi wong sing iso nyeleksi ringgone awake dhewe-dhewe dititeni jalur papat iku apa ae carane kaya apa ya supaya iso dadi wong sing kelakuane apik
supaya iso dadi wong sing iso mbenahi awake. Oh, carane ana papat. Al awal te kang kawitane kok ayat jelisa. Yen to belajar maksude. Sapa man baina ya taisaihe nono ngarping guru basirin kang waspada. Biuyu bin nafsi kelawan pira-pira kesalahaning jiwa. Nek sampean kepengin dadi wong apik, carane nomor siji sampean kudu belajar. Wong gak ngerti kudu belajar. Ndolek guru sing iso ngandani sampean, guru sing ngerti, sing iso mbenahi awak sampean supaya dadi wong apik. Lah guru ngene iki panggonane nok ndi ana pondok-pondok. Senajan sampean nok ngiringane pondok lho. Nek gak calone dadi wong apik, gak kira gak gelem ngaji, gelem belajar. Padahal nok pondok tinggal mencolot sak jangkahan tok. Tapi nek sampean calone dadi wong apik senajan omahe nok Bojonegoro, pojok kidul kulon kono, tengah Jiaten. Tapi nek calone dadi wong apik ya tetep ora. Ring pondok gelem belajar ngaji, mbenahi njaluk ulang Pak Kiai. Sampeyan wis oleh nomor siji san. Jarine Kanjeng Nabi, tandane wong apik gelem apa? Gelem mondok. Gelem belajar ring Pak Kiai. Nek Pak Kiai ngaji dirungokno kanggo mbenahi. Lah yo wong belinge setengah mati. Dadakan gak gelem ngaji. Mana mungkin iso ngerti nek iku salah. Yo gak iso. Untunge saiki ngaji wis dilebokno ring radio. Kenek dirungokno di mana-mana. Iki salah siji ning sarana untuk mbenahi wong sing bling-bling supaya iso dadi apik. Saiki baru akeh wong sing krungu oh, ngaji ngono dadakan. Oh gak padha karo pidato-pidato. Mung nggone kono-kono iko. Wis siji. Nek sampean kepengin dadi wong apik, sampean kudu belajar ring kiai sing iso ndandani tata krama sampean. Alias diarani mondok. Wayat baklan manut sopeman isyara tahu ing pituduh-pituduhing syaihin. Fi mujahadati ing dalem mujahadahing syaihin. Mujahadah itu apa ya? Jari wong Jawa cancut taliwondo supaya dadi wong sing apik kelakuane. Nek dikandani Pak Guru nok pondok dirungokno. Pak Guru ngomong ini, Pak Guru ngomong ngono. Masih sama nok pondok nek dikandani gak kenek yo gak iso dadi wong apik. Mosok cah nek dikandani Pak Guru kong ngetan melayu ngulon. Kong ngulon melayu ngidul. Iki model kaya apa? Apa sing diulang nok pondok? Karo Pak Guru, karo Pak Kiai, ya kudu dituruti. Iku nek sampean kepengin dadi wong apik donyane apik akhirate. Wayu arifahu lan ngandani sapa syaikhe ing man uyu banafsi ing pira-pira kesalahane awak dhewe ne man. Ndolek guru sing iso ngandani sampean tentang kesalahane kelakuan sampean. Anak pondok kan dikandani terus bendino. Kandani Pak Guru, kandani Bu Guru, kandani Pak Kiai. Ojo nglakoni ngono, mundak nggarai ngono. Ojo nglakoni ngene, nggarai ngono. Kan wis dikandani bendino. Qur'ane diwaca, hadise diwaca. Bejo-bejone sampean dadi bocah sing kerasan nok pondok. Nek gak calone dadi wong apik gak mungkin kerasa nok pondok keplayu atau jandoman nok telon kono aman. Tapi sampean ditodong karo ibu bapak sampean dikongon mondok, iki berarti sampean didaftarno dadi wong sing
Selamat no dunia ini, selamat no akhirati, bejo-bejo sampean. Watori ki ilaji lan cara-cara ini oleh nanggulangi mana. Carane kaya apa nek sampean salah, oh benani carane ngono, carane ngene. Di mana ada ngandani ngono ya nek pondok. Pondok iki bejo-bejone wong lho. Oleh jasa negeri iso ngaji. Iso ngaji oleh tapi jasa negeri tinggal sampean gelem apa ora. Carilah kiai sing iso ngandani sampean, iso ngulangi tata krama sampean, tapi sayang yo. Wa hadza taikila syaikhin qad azal, teman-teman longko. Sapa hadza fi hadza zaman ing dalem ikilah mongso. Longko apa wujudu, wujude syaikhin, wujude hadza syaikhin, tapi ndolek kiai sing iso ngandani dandani tata krama sampean iku wis angel banget. Ndolek sekolahan sing iso nata tata krama sampean, ngandani sampean supaya dadi wong sing tata kramane apik iku wis angel banget. Rata-rata sekolahan sing dibandani negara, dimodali negara hanya untuk balapan urusan donya. Akhirate ora dipikirno. Tapi gak kuatir, angel iki lak kono. Ada pun nok Jawa kene, oh pirang-pirang. Di mana? Pondok pesantren, pondok pesantren. On, niku dititeni. Dadi nek sampean kepengin dadi wong apik, syaratnya nomor siji kudu mondok, gampangane lak ngene ya. Saiki sampean iso mondok. Wis karek nomor loro. Nomor loro apa? Asani utahe nomor loro. Yaiku ayat teluba. Yen to nyuprih sapa man nyuprih ku ndolek sadikon ing kanca sadu kon kang temen. Nomor loro, nek samane iso mondok belajar ring Pak Guru, Pak Kiai supaya iso ngaji nek kepengin dadi wong bejo donyane akhirate. Saman ndolek kanca sing temen. Masih nak pondok nek kancane sing bledet-bledet sing arang mlebu sekolahe sing dikancani bulet ae. Golek kanca sing temen. Sing beling gak usah dikancani. Jaro cek ganti kanca. Ana mondok kok turu gak tau mlebu. Iki model kaya apa iki? Golek kanca sing temen, sing nyereng, sing belajari temen. Pasiron kang waspada golek kanca sing ati-ati. Go kanca iku iso menentukan lho. Kadang-kadang sampean wong apik tapi mergo kanconan wong beling. Katut. Katut apa? Katut beling. Mutadayyanan kang kuat agamane. Dolek kanca sing nyereng ibadahe. Aja ndolek kanca sing beling. Wong kanca senengane pacaran kok dikancani katut. Asale teko omah khusuk barno kene kancanan bocah sing senengane pacaran de. Katut. Nulari ya gak nulari ngene. Wong ana nok pondok omahe biyen gak nyolongan bar nok pondok dadakan kancanan bocah nyolongan katut. Deling-eling. Nomor loro sampean kepengin dadi wong apik ndolek kanca sing kelakuane apik.
konco bocah uraan iso ndadekno sampean bujat gak karuan. Tapi ku nek iso mondok, nek pondok rata-rata koncone apik-apik, mergo ditodong dadi wong apik. Tapi nek bajak lain lagi. Podo sekolah nek pondok Sunan Derajat, tapi siji, sijine mondok, sijine bajak gak podo. Sing bajak kena perkara. Sing bajak numpak kol pacaran wek kernet. Ya. Katian mondok ae. Jadi padaan aku ya sekolah no SMP Negeri Sunan Derajat, tapi bajak gak podo. Karo sekolah no SMP Negeri Sunan Derajat sing mondok. Nek mondok melok jamaah, melok diniyah dan lain sebagainya. Ditodong dadi wong apik. Wis iku nomor loro. Nek sampean kepengin dadi wong apik, ndoleko kanca sing kelakuane apik, aja kanconan wong sing beling-beling. Fayan sibahu raqiban ala nafsihi. Fayan sibah mongko nugasaken sapa manhu ing sadikon raqiban ing peneliti. Tukang neliti, tukang nyeleksi ala nafsi yang ngatasi awak dewe ne man. Koncone mau ditugas no, aku telitinen yo, ne aku gak tepak aku eling no. Dadi konco sing iso ngandani. Akeh lho konco iki. Roh sampean gak tepak tapi gak gelem ngandani malah dikeploki. Bukan itu konco sing apik iku. Konco sing apik iso ngandani sampe nek sampean keliru aja ngono Mbak, ngono iku salah. Lah terus sing bener kaya apa ngene sing bener? Lho ndolek konco sing ngono lho. Sing iso ngandani nek sampean salah dibenahi supaya malah dadi bener. Aja kok malah salah malah dijerungkakno pisan lho. Keliru fayulakhidho mongko nyeleksi sapa sadikon akhwalau ing pira-pira tingkae man wa af'alau lan pira-pira kelakuane man. Dolek kanca sing iso nyeleksi kelakuan sampean, iso ngandani sampean nek ana sampean gak tepak iso benahi, iso benekno, iso ngandani. Itu kanca sing apik. Duwe kanca ngono iku sampean alamate bakal dadi wong apik. Dititeni ke undang-undang lho. Sing sampean ge pedoman sampe tuwek besok wis mulai nang omahe dewi-dewi. Wayu nabiha mongko ngelingno. Sapa sadikon ngelingno hu ing man. Terus iso ngelingno, iso ngandani. Iso ndolek kira-kira wedok-wedok iku. Lanang-lanang. Awas dirungokno. Fahakadha kaya mengkono kelakuan kana ana yaf'alu agawe sapa al-aqyasu wong pinter-pinter. Min a'immatiddin sangka pira-pira pimpinan-pimpinan agama. Wong biyen-biyen sampai dadi wong sukses. Iku asal usule diantarane seneng konconan wong apik, konconan wong kelakuane apik, konconan wong sing iso ngandani, iso nuturi. Berarti konco menentukan loh, jangan dianggap konco itu hanya sebagai teman. Konco menentukan. Waqala Umar ngendika sapa Sayyidina Umar radhiyallahu an rahimallahu muga-muga melasi sapa Allah imro'an ing wong swiji ahda kang ngandani sapa imro'an ilayya ila uyubi marang pira-pira kesalahan-kesalahanku. Sayyidina Umar ngendika wong sing gelem ngandani kesalahanku ring aku muga-muga diwelasi Gusti Allah. Sayyidina Umar seneng nek ana sing ngandani tentang kesalahane Sayyidina Umar. Sayyidina Umar ngono iku sampean salah. Sayyidina Umar malah matur kasuwun. Jajal wong saiki padahal Sayyidina Umar ku presiden waktu iku.
presiden nang wani ngomong ngono, muga-muga Gusti Allah paring kawelasan ring wong sing gelem ngandani kesalahan-kesalahanku. Sayyidina Umar iku tau ya, waktu dadi presiden bengi-bengi ngeluyur ndelok-ndelok situasi nok kutho mlaku dhewenan bengi-bengi. Diadaan bareng nok tengah-tengah kutho ana omah tembok, omah dikelilingi tembok, nok njero iku tengah wengi sekitar jam 2 bengi, lah kok ana rame-rame iki ana apa? Sayyidina Umar curiga terus meondo. Sayyidina munggah tembok liwat ngurine omah. Langsung mencolot mlebu diadaan omah kono-kono omben-ombenan nom-noman gak karuan mendem toak. Kelongkongan. Bareng ana Sayyidina Umar langsung wuk kabeh do gemeter. Nah, pisan iki kon kecekel. Kok iso ning nglakoni kaya mengkene padahal sek nom-noman kabeh. Sayyidina Umar bareng wis ngono terus ana bocah sing tau mondok sawangane. Akale akeh. Ngadeg Sayyidina Umar ana apa? Kula nglakoni salah mek siji, tapi sampean salah telu. Tapi saya salah sampean timbang salahku. Loh, kok iso ngarani aku salah telu apa? Siji, sampean melanggar dawuh Gusti Allah. Yaiku mlebu mae wong tanpa izin. Padahal no Quran Gusti Allah weleh-weleh-weleh ngelarang mlebu mae wong tanpa izin. Sampean kok mlebu omahku tanpa izin? Liwatmu, hai. Meneng Sayyidina Umar. Kan gak ada izin mat muri. Lah salahku nomor loro apa? Salahku nomor loro, salah sampean nomor kalih. Sampean mlebu mae wong liwat nguri. Kan Gusti Allah nglarang. Aja pisan-pisan mlebu mae wong liwat nguri. Salah loro. Yo, takoni, salahku nomor telu apa? Salah sampean nomor telu sampean ndoleki salah wong. Padahal Gusti Allah ngendika wala tajassasu, aja ndoleki salahe wong. Kula nglakoni salah wis sengedan-sengedan kok sampean doleki. Berarti sampean salah telu. Salah kula mek siji ngombe, salah sampean telu. Meneng klekep Sayyidina Umar. Wis koyo apa pendapatmu? Bocah nakal ngeten Sayyidina Umar, nek sampean gelem nyepuro kula sak kanca-kanca kula. Kulo gak bakal ngombe sampai mati. Ya wis, ae salaman dadi. Yo. Di sepuro sampai tuwek gak ngombe maneh. Iki Sayyidina Umar biyen ya. Bene yo tahu ya, reng Tuban. Zaman sekitar 10. Wah, yo 10 tahun yang lalu. Nyambangi bapak ne bocah sing mondok nok kene, omahe nok kidul kulone Tuban kono, omahe nok nggone pinggir gunung-gunung. Biyen bapak ne seneng kerja nok kene, bareng tak sambangi kene mlebu omahe, mek petuk mbokne tok, mbokne ngomong ring kene, Pak Gopur monggo tah kula sudono derek sampean. Enten opo? Lah aku dijak nang gone pinggir pager diadaan bapakne bocah sing mondokno kene kemlungker nang ngisor pager mendem toak. Ayo kare gak ngaku. Konangan motoku dhewe sampean tingali ta Pak derek sampean ngoten niku bojone ngomong ngono. Nggih ngeten iki kelampane. Pun kersane cah cik turu mbek murah-murah. Aku ning omahe, omahe cilik aku disuguhi gedang seeling aku. Marek wedang teh, aku mulai oleh telung dino teko rene. Bapak ini bocah pondok ngucap Tuban. Pak Gofur sepurane sing katalan apa? Kula niku lho Pak sing mendem niku kula dijak kanca kula. Pak nek sampean gelem nyepuro kula. Kula janji ring sampean gak bakal ngombe maneh sampai mati. Dadi monggo salaman kali kula.
Mbok ngombe mana mbok gak, tapi sing penting salaman mbek aku jari janji gak bakal ngombe tuak sampai mati. Mbok aku sedok lali rupane wonge. Bapakne sapa wae, tapi 10 tahun yang lalu, mungkin gak ono nek kene anake. Lah inilah hati-hati dengan konco mau balik mana. On terusnya mana? Wakanalan ono sopo Saidina Umar yas alu ikut. Nako ono sopo Umar Sulaiman ing Sulaiman. Anu uyubi songo piro kesalahan nih Saidina Umar. Sayyidina Umar waktu dadi presiden iku selalu takok-takok renggone Sulaiman aku salahku apa yo nek aku dadi presiden iki aku kandhanono presiden ngongkon kanca-kancane supaya kanggo ndoleki salahe. Mungkin Sayyidina Umar biyen. Tapi kok nek iso sampean ndoleki kanca sing iso ngandani sampean, iso ndoleki salah sampean terus sampean dikandani. Yo kanca ngono ku lho sing iso nyelametno sampean. Bahkan Kanjeng Nabi ku biyen duwe intel sing arane Hudzaifah. Hudzaifah iku wong sing makrifat. Ndelok wong iku gak katok bodi tapi katok rohaniae. Wong beling katok rupane belinge. Bahkan wong munafik katok munafike. Dadi rupane wong gak padha. Biyen kene duwe ta. Kiai nok Malang kono, pinggir kidul omahe Segara Kidul. Kiyane sik sodok nom. Kiai ini kok masih opo-opo iku katok sejatine ing perkara. Pas aku sowan rono aku pas nak njobo, aku gak teko nak njuro daya pirang-pirang barang daya buyar kene mlebu. Kiai ini ngomong ini Pak Gofur, nyeluk aku Pak Gofur, padahal biar disana enten nopo yin kek nopo tapak, kulo kok ngeten iki nopo kulo nek masih wong di kulo pak, praus kulo gak rupa wong, enten rupa ketek rupa macan enten rupa kebu, rupa celeng. Tiang sak monten iku lho Pak sing lungguh tembrike wau, mboten enten sing rupa wong babar blas. Aku sing ngriku wau rupa kaya celeng, sitoke kaya macan. Aku menjur atiku, "Bon, aku rupa apa ya? Gak wani takon meneng ae." Ngono ku pas kira-kira jam siji bengi omahku sik elek biyen ya ebrek-ebrek teko rene nggo kolbak elingku biyen jam siji bengi terus aku dijak renggone Pesarean Derajat. Nek ngarepe saren nangis guguk-guguk meneng gak gelem mlebu mari tatah enten apa tambah. Niki lho Pak Gofur, niku kuburane tiyang estri nangis Pak, brok-brok gak karuan iki. Cerita. Lah kok ora jenenge? Tak takono tepak. Padahal gak tau rono. Mari kok tak jak renggone mantren, jamu sak ono masjid mantren. Muah mungu meti masjid mantren melayu-melayu. Iki lha opo kok aneh iki? Pak, masjid iki masjid pundi, Pak? Niki diplungkeri ula, Pak. Bu yo mbok gak katok. Ula mlungker tem mriki lho gedhe. Ah, tak rungokno ae. Padha gak roe. Iku wong aneh biyen kene. Kaya sing diarani Hudzaifah. Sahabate Kanjeng Nabi. Sayyidina Umar nalikane dadi presiden selalu takon ring Hudzaifah, intele Kanjeng Nabi. Wakana lan ono Umar kuyas alu takon Umar ing Hudzaifah waya kulan ngucap Umar la Umar ing Hudzaifah antau tai siro utai sampean usohibur siri Rasulillah wong kang andueni utawa wong kang ngerti rahasiane Rasulullah fil muwafin ingin dalam wong-wong munafik. Hudzaifah sampean biyen dikae Kanjeng Nabi keistimewaan roh wong munafik
iki munafik opo gak saman roh. Ikulah keistimewaan sampean sing diparingi Kanjeng Nabi. Hudzaifah aku takon ring sampean. Fahal taro alayya syai'an min atharin nifaq? Fahal taro ana to ningali sira alayya marang ingsun syai'an ing sedidik min atharin nifaq sangka bekas-bekas sing munafik? Fahuwa ala jalalati qodrihi fahuwa mongko utawi Sayyidina Umar iku ala jalalati qodri ngatasi agunge derajati Sayyidina Umar. Sayyidina Umar dadi presiden ngomong ring Hudzaifah. Hudzaifah, aku asinen yo, aku iki termasuk wong munafik apa gak? Malah takon ring Hudzaifah. Jajal saiki nah dadi presiden, cuman dadi presiden, dadi petinggi. Pengkerak, pengkerik, kaya moci. Sayyidina Umar dadi presiden biyen. Saya gelem takon ring koncone aku wong munafik tagak ya Hudzaifah. Soale apa? Fakul lumantai sekabeh wong kana kang ono. Sopo man aktare keluwe akeh. Wa aufaro lan luwih sempurna apane aklan akale. Karena mongko ono sawaman akol laikul wis sidik apane ijaban meletene atau ujube rumong suapi namanya ijab. Wa a'zom lan wa agung apane itihaman oleh nyurigai linafsi marang awak dhewe neman. Wong iki akale luwih sempurna. Luwih pintere iku biasae gak patek melete lan selalu curiga ring awake dhewe. Aku wis tepak tah durung. Wis bener tah durung. Sing asale malaikat Azazil mergo prasane bener dhewe. Prasane pinter dhewe ana khairum mindu. Aku luwih apik timbang Adam, lho kenek perkara. Gak peduli sak pirake ganjarane. Tapi nek melete kalau iblis disot dadi dot. Ojo mana sampean menungso biasa. Iblis asale kiyaine malaikat. Kebleset rumangsa kelakuane luwih apik timbang liya-liyane sombong. Kenek perkara. Wakot alal amruan teman-teman wis dadi al amru apa perkara. Fi amsalina dalam sepadan-sepadan kita ila anna abodol kholki maring sak temene luweh den bendon-bendonane makhluk ilaina marang kita iku man wong yang sohuna kang nasihati yo ngandani mana ing kita wayu arifalan meruhno mana ing kita uyubana ing piro-piro kesalahan-kesalahan kita. Tapi saiki donya kadung kualik. Nek biyen Sayyidina Umar seneng nek dikandani wong tentang kesalahane. Tapi sekarang bagaimana? Saiki wong sing paling sampean benci sapa? Wong sing ngandani sampean, wong sing nyudono kaelekan sampean. Malah dibenceni, diuring-uringi, dihasuti, didrengkeni lak ngono. Padahal kesalahan iku luwih berbahaya timbang kala jengking, timbang ula. Ayo nek sampean dikandani kanca sampean, "Heh, no kethu sampean ana kala jengkinge." Kethu dibuak langsung, "Alhamdulillah, selamat sampean kandani." Jajal sampean dikandani kanca sampean nek ngene sak sampean ana ulane. Wah, yo langsung dicopot lho celanane. Gak peduli cawetan tok mergo kuatir bareng ana ulane temen alhamdulillah selamat sampean kandani gak sama kandani kaya apa nek nyokot apa nih. Tapi jajal saiki nek sampean dikandani nek sampean duwe kelakuan ala mbeling nakal sing luwih berbahaya timbang ula
kaya apa aja ngono Kang. Kelakuan ngono nggarai neraka. Ndel-ndelno domane pinter-pinter dhewe. Ngandan-ngandani menungso lak ngono. Ya ngene iki calone wong bujiak. Gak kaya zaman Kanjeng Nabi biyen. Mesti kandani mengkerik, mek mendelik-mendelik aku cah pondokan. Aja dikandani, aku wis ngerti bu mletemu. Kaya iblis. Itulah nomor loro ne nek sampean kepengin dadi wong apik, ndolek kanca sing kelakuane apik, aja kanconan bocah sing kelakuane ora apik. Loro. Nomor telu asalisu ta nomor telu iku ayas tafida. Yen to ngalap faedah sapa man makrifata uyu binafsihi. Ing ngawruhi pira-pira cacate awak dhewe ne man min alsinati adai sanga pira-pira cangkeme mungsuh-mungsuhe man. Nek sampean kepengin dadi wong apik, sampean kudu siap nyeleksi ring kaelekan-kaelekan sampean nang dilereni. Jare Kanjeng Nabi lak begitu. Supaya sampean roh kaelekan sampean carane kaya apa? Rungokno teko cangkeme mungsuh sampean. Kumungso itu biasanya selalu ndoleki kaelekan sampean. Katanya dilokno wong elek kelakuane, sing lokno mungsoe rungokno mungkin iku sing temenan. Soalnya nek kanca apik biasanya nutup-nutupi kaelekane. Sing didodono apike tok padahal eleke sak buran babar blas gak ono sing disudono. Kene apa takok mungsuhe fa inna aina suhti itu bedil masawiya. Kena doman nyanyian nih. Fa inna aina suhti saat temen peningal bendu. Peningal muring-muring itu beti. Mertelak nopo aina suhti al masawiya ing piro-piro kaelean-kaelean. Gone uang lu benci. Iku seneng ane ndolak ya elek. Uang sing dibenceni. Nek sama dibenceni Pak Lurah. Rungok nomong ane Pak Lurah ring sampean. Berarti itu kesalahan sampean. Jadi ndolek isalai awake dhewe sing nomor telu carane rungokno omongane mungsoe. Ke mungso sampean selalu nyuduhno kaelekan sampean. Tapi nek kanca sampean gak kira nyuduhno kaelekan sampean sing apik-apik tok sing diceritakno. Fala alan difa'il insan menawa-menawa oleh ngalap manfaat menungso biaduin kelawan mungsuh musyakhinen kang unek-unek ya mangkel andu marang insan yudhakiru ngelingno sopo aduin duing insan uyu bawing kesalahan-kesalahane insan aksaro ikulu yakeh minintifai tinimbang oleh ngalap manfaat insan bisa dikien kelawan konco mudahinin kang ngatok-ngatok no kaapiane jaruk jo gawi-gawi soale opo sampean duwe konco sing beling terus ngandani kaelekan-kaelekan sampean iku luwe akeh manfaate. Dadi roto-roto wong ngerti eleke iku datangnya dari mungsoe luwe akeh timbang ngertine kaeleane sing tekane teko kanca-kanca rakete. Koro-koro kanca rakete iku gak tau nyeritakno kaelekan sampean. Sing nyeritakno kaelekan sampean sapa? Mungsoe, kadene ana mungsoe nyeritakno kaeleane rungokno mungkin aku iku salah. Dari mana tahu? Mungsuh saya mengatakan begitu. Iku carane sampean nek pengen dadi wong apik seleksi kaelekan sampean. Dari mana tahu kaelekan saya? Teko omongane mungsuh-mungsuh sampean. Rungokno aja muring-muring, oh matur kasuwun mungsuh. Aku malah ngerti kesalahanku gara-gara awakmu. Mestine ngono, ditekok mek watu tak antem bathukmu aja ngono. Gak apik malah. Soale apa kanca sing raket iku yukfi nyamaraken apa sodik andu sangka man uyu bau ing cap-cap cacate man. Roto-roto konco apik gak kira
kadek nyeleksi kaelean sampean. Tapi roto-roto sing nyeleksi kaelean sampean yo kanca-kanca ala kanggone sampean. Sebab kuwi nek ana kanca ala ngelokno sampean rungokno, mungkin iku bener. Nek sampean pengin dadi wong apik lho, aku ndek kesalahan. Dari mana tahu mungsuhku sing ngandani aku? Tak lerenane kesalahanku. Iku nek sampean kepengin dadi wong apik. Ila anatop a kejopo sak temene wateke menungso. Majebulono den watekaken ala takribil adui ing atase nggorohaken mungsuh. Wa hamri ma yaquluhu. Tapi rata-rata gak begitu ya menungso. Rata-rata wateke menungso gak percaya nek kapan mungsuhe sing ngomongno. Dari mana tahu mungsuh saya? Tidak percaya. Lho, wakil-wakil ngomongnya mungsuh itu yang temenan. Dir. Mesti ya itu, ngelokno aku wong mungsuhku. Sajane aja ngono, mungsuhku ngomong apa mau. Ngomong ini, ya iki baru aku tahu. Iki kesalahanku. Waham lima, lan nanggungakan barang yakulu kang ngucapno sopa adu ing ma'alal hasad ing atasi hasud. Oh, aku drengki, aku hasut, hasut, drengki. Padahal aku temenan. Dah, nomor telu dirungokno. Kau syaratnya dadi wong apik, kudu iso nyeleksi ring kesalahane. Lah carane nyeleksi kesalahane nomor telu dari mana? Rungokno omongane mungsoh-mungsoy. Kemungsoy lah sing iso nyeritakno kaelean-kaeleane. Mari ku nang dilereni. Ojo di terus-terus no. Telu, karek siji. Nomor papat, arrobi utaya nomor papat, iku ayuholi tona siento nyampuri. Sopo man anasa yang menungso. Fainal mu'min, sak temene wong mu'min, iku mir'atul mu'min, dadi pengilane wong mu'min. Nek saman kepengen doleki kaelekan sampean, do, nek kumpal-kumpul karo menungso, niki lho saman baru tahu. Nek iku ala dari mana? Dari koncone. Oh nek koncoku iku ngono iku ala, aku gak bakal ngono. Wong mukmin iku pengilane ya wong mukmin dhewe. Dari koncone lah ngawasi, ngawasi, ngawasi. Banjur iso nyeleksi ring awake dhewe-dhewe. Nek gak tau kumpul menungso ya durung roh. Tapi nek kumpul menungso baru tahu. Saman saiki senok pondok durung ngerti cah. Kaya apa ruwet rentenge ndolek dhuwit mbisuk nek dadi menungso. Tapi mbisuk nalikane rabi di anak limo baru tahu dia. Kaya apa melarate ndolek dhuwit saiki entek nantekno wae. Gak didik mboke lho, gak didik mboke lho. Mboke sampe pegel nang omah kirim dhuwit ireng anake. Oh anake jajane setengah mati. Gak ngrumangsane gak tau melok ndolek dhuwit. Faya romo koningali sopo man uyu bagoiri ing piro-piro kesalahane awak dewi ni alap kesalahane liane man uyu banafsi ing piro-piro kesalahane awak dewi ni man. Gara-gara ndelok salahe koncone baru tahu dia, oh iku salah nek ngono aku gak ngono. Dari mana tahu koncone sing nglakoni kesalahan. Wayak lam lan ngawarui sapa man anna tiba sak temene wateke menungso mutaqaribatun iku mirip-mirip fitibail hawa ing dalam manut hawa nafsu. Nek arane menungso iku ya mirip-mirip meh padha. Sebab iku nek sampean kepengin ndoleki salahe awake dhewe-dhewe mbok yo ayo ndelok kanca-kancane sing salah. Supaya sampean cek gak iso gak nglakoni salah kaya koncone. Dah iki ditambahi soal jawab saitik nang wis kene ana sing ngenteni soal ya. Assalamualaikum. Saya mau tanya, apa manfaat ayat di bawah ini?
Irko layu sufuli abih ya abati tulisannya salah. Ya abati ini roa itu ahada asharo kau kabau wasam sawal komaro roa itu humli sajidin. Irko layu sufuli abih in ya abati ini roa itu ahada asharo kau kabau wasam sawal komaro roa itu humli sajidin iki kanggo supoyo sampean ditundui wong liya. Sampean kepengin, wah iki rahasia ta gak kena critakno iki. Gak popo, sing penting aja kondo-kondo. Kak aku ndongeng ae, wah aku tahu biyen. Zaman sik ngulang pencak. Wono bocahku gondrong ngomore Pak wono bocah iku lho kadake kok mentereng piye bisane iso nganut aku pek neraka tak wacakno idza la yusufu li abihi ya abati inni raaitu ahada asyara kau kaba wasam sawal komaro raaitu li sajidin tak sebulno sampai ping 11 lho kira kokan piye bisane kambus bocahe kok dia kan nganut sampe rene omahe telongkongan mbokne ngeten iki lho anak kula ditut cawe dok wis terusno dhewe gak usah gondo-gondo kandhane anak ngerti sampean kok blai nek ngerti muga-muga gak ngerti lah kandhane mau. Saya mau tanya, kenapa empat menara yang paling besar di masjid ini kok cuma satu yang tidak berlubang? Tolong jelaskan ono wae. Ngene kok takokno, ya panjine durung dilubangi. Menarane masjid iki jumlahe 9. Sing tengah iki kaya-kaya Kanjeng Nabi, lan masjid kene iki saiki wis dikei kenek diarani pemancar untuk seluruh pulau Jawa sing wong ziarah Wali Songo lho. Iki durung duwe pemancar, iku mlayune nok tengah-tengah masjid persis nok tengah menara kono. Kadhe ana aja kaget mau Gus Dur ndonga nok kono. Gubernur Jawa Barat ndonga nok kono mau. Mergo ngerti. Dan hati-hati nok tengah iki ana menarane. Ku kencenge dhuwur iku pemancar sambung karo Ka'bah kono. Ka'bah sambung munggah diumetno karo wong tawaf renggone Baitul Makmur nok dhuwur kono. Baitul Makmur disidangno para malaikat, malaikate nanda tangani medun maneh ring Ka'bah. Ka'bah medun mlayu dhuwur kono, medun kene. Dadi bejo-bejone sampean ngaji nok panggonan kene. Panggonan kene diakoni dening ulama donya untuk sebagai pemancar pulau Jawa. Padahal nek ndonga nang masjid kene ae mandi. Kene papat. Lho, pojoke papat. Kenek apa cagake papat pojok iku? Syafi'i, Maliki, Hanafi, Hambali. Keliru. Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Pojok pinggir iku Syafi'i, Maliki, Hanafi, Hambali. Wis ngerti? Dadi cagak iki jumlahe 9. Sing tengah simbol Kanjeng Nabi, papat menorone Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Pinggir Syafi'i, Maliki, Hanafi, Hambali. Tengah bagi Sunan Ampel 8 wali 8. Dadi jumlahe wali 9. Tapi kok aja kaget. Nek semua jumlahe sampe itu lak 9, gerte piro? Lak 9. Bolongane 9. Lho kenapa jumlah iki ne mriki termasuk bambu runcinge jumlahe 45. Cagake 8 jiro, lu cagake gedhe 8 jiro, lu 46 8. Dhuwure menarane 17 meter. 17 Agustus 45. Sama ngitung menore 45. Padha karo kerawakane 45. Ngerti? Wes ngono beko gak ngerti biyen mulo. Agustus e cagake gedhe-gedhe.
Saya mau tanya, orang bertapa itu dibenarkan menurut agama Islam apa tidak? Delok-delok topo nenek, topo nok masjid dengan ngake-ngake noria apa wiritan, dikiran, sembahyang sunat oleh topo juru gua, koyo ulo. Ya salah. Wong-wong kewajiban sembahyang. Ane topo lah gak iso sembahyang. Wis gak usah topo-toponan. Saiki topo jaman saiki cukup iktikaf ono ing masjid. Ini topo jaman saiki. Bagaimanakah cara atau doa agar guru kita tidak pernah malas untuk mengajar kita? Kan ndak naku. Sapa guru sing males? Ayo, kandakno. Wis tak kandhani kok. Pokoke guru sing males tak pecate iku. Laporan sekolah ndi sing gurune males kandakno aku. Kene kuoso mecat Pak Guru. Nalikane males gak gelem ngulang sampean. Iki apa tak kok nyeleksi tiap-tiap kepala-kepala kelas untuk apa laporan guru gak mlebu ping pira sing males sapa. Sik konangan. Murid dipaksa, guru ya dipaksa, padha wae. Nek gak sanggup ngulang, akeh penggantine pirang-pirang. Sing daftar sak numpuk nok kene. Bagaimanakah hukumnya jika ada dua Jumatan dalam satu desa yang masjidnya saling berjauhan? Gak apa-apa nek masjide adoh. Nek masjide parek aja. Kejaba nek NU lan Muhammadiyah muga nek dikumpul tambah gare gegeran, luwih apik masjide dhewe-dhewe. Jumatan dhewe-dhewe timbang kumpul malah geger gendroyono. Tapi nek padha NU ne sit ajite adoh gak apa-apa ngadoh ngono ae. Bolehkah menjual barang yang sudah dipakai seperti baju? Tolong dijelaskan. Dan bagaimana mendoam agar menjadi anak soleh diulang bolak-balik? Oleh baju bekas didoli kok oleh asal sing nuku gelem. Tapi hati-hati lho. Saiki lungsurane cawe doi koyoan nonggone peluruan diumbah mana didol mulu diteni sesuai konangan katik ono pakaiane cah wedok cah lanang keleleran nak sel tak kon moco Yasin ping 40 siji kok iso pakaian keleleran. Apa yang nyeleksi aku lo sakno cah makne mbokne nukokno pakaian nok kene diumbah gak dijukui jari entek ono mong babat rene nuntut anak sekolah nok kene jari pakaian entek ternyata nah nok kene gak diurusi kok dikeleler no pakaiannya gak gelem ngumbah dibuai ya mari nek ngono carane. Dah pengurus dititene pengurus wedok khususe ya semua pakaiane bocah wedok kudu ana jenenge utawa kodene. Engko aku pengen gawe intel kadek nemu pakaiane cah wedok keleleran nang jenenge sapa tak sel tak maca Yasin 41 lanang ya ngono. Hati-hati iku nek klambi nek kudung kulhu ping 1000 nek kotang. Mbah ono pempiro. Awas lo titeni pengurus baru mau. Aku paling benci nek ono klambi keleleran. Enggak gelem ngumbah kok. Bagaimana hukumnya tidur dengan memakai bantal mukena? Gak apa-apa, ngono ae lho cah, gak apa-apa. Ngono be kok ditakokno ta. Dah cukup sekian saja kami akhiri wabillahi taufik wal hidayah waridwal inayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.